Kawang, kawang, terus ngalelo. Candi ayu ambabar telenging ati janji prasetyo satu cini tropis tresno suara angin binarung mekolan mendo rasane nitro janji nalika ing wayah sore kawang kawang mung katon esemen amung tansah ngawe awe ang leledo mung ngakoni wae esliramu wos ora ono setyo sinek senan ilining kali oyo saben saben aku nunggu mong ngarep tekamu banyu kali anambai kekesing ati apa nene kosong nek di balik ben ra gosong mas, gorengan. Tempe iki. Tahu mas. Oh, tahu kali tempe. Niku sarimbit niku. Nggih. Neng pinggiring kali
Joyo duh wong ayu awakku ndedonga muga-muga enggal bali tak enteni neng pinggiring kali. Sugeng rawuh Pak Babinsa. Saben, saben aku nunggu mong arep tekamu kumrici ing banyu kali anambai sing ati sugeng rawuh Pak Babinsa yang tadi video call ora reti dalane. Oh iya Pak Bimas nggih. Okay. Neng pinggiring kali oyo dowo ngayu awakku ndedonga muga-muga enggal bali neng pinggiring kali. Morowani poro panglipur iramaning campur sari pangge para kadang katunggandrung ong ang leluri budaya Jawi urip bisa ang rembaka kawe sengseming sesami yen kapiarsa swaranipun ler ombak ing samudra
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rinenggo sagung ing kahormatan. Nuwun nuwun kawula nuwun. Dumateng para sesepuh, para bini sepuh, dalah adi sepuh ingkang kanibakten sinudarsono. Dumateng para alim ulama, para ustad, ustazah, bapak haji, ibu haji, ingkang tansah sumading kitab suci ning ilahi robbi. Dumateng para pangemban, pangembating projo, bapak RT, bapak RW, ingkang kawula hormati. Dumateng para panggawa saking Institut TNI Polri ingkang sampun mangemulas tugasipun ingkang kawula hormati. Dumateng para kadang kinasih, para tamu undangan ingkang sampun kawula bekteni. Langkung-langkung dumateng panjenenganipun Bapak Sarwoto kalian Ibu Tukira ingkang hagya bagya wonten ing siang menika. Ing ledang siang menika Bapak Sarwoto sampun ngayahi wajib tumrap tiyang sepah anje monggo hamawi sudo putra putrinipun Kandi Asto, Mas Agus Eko Saputro, kalian Mbak Alima, saking Telatah Purwakarta, Jawa Barat. Sri pengantin kekalih sampun hayu wajib nindakaken icap kobul wonten ing dinten Ahad tanggal 11 wonten ing Purwakarta, Jawa Barat. Ing pangajap Bapak Sarwoto kalian garwo mugi-mugi pinaringo kaberkahan ugi diparingi sehat walafiat ngantos titi parniburanipun acara semangke. Pramilo saking meniko ing siang meniko konco-konco kadung gandrung saking Telatah Jati Jajar RT 3 RW 9 lumantar Bapak Sarwoto akadapu dadah panglipuring manah wonten ing sewen kul dumateng para tamu agung ingkang sampun maringi puja beji donga pangestu dumateng pun Sri pengantin kekalih. Mugi-mugi campur sari kadung gandrung saged dados panglipur panglejaring manah para tamu undangan wabil khusus dumateng Bapak Sarwoto sekeluarganipun. Langkung-langkung tiyang sepahipun saking Jogja anggih sampun tindak mriki. Pramila mboten dangu-dangu kula perkenalan siji mboko lan setunggile penyanyi-penyanyi atau artis-artis ibu kota yang sudah tak asing lagi di Jati Jajar seanteronya. Dan juga acara ngunduh mantu niki nggih di sengkuyung kalian konco-konco warogo kadung gandrung didukung kalih ayah sound system konco-konco saking Cerah Foto. Jadi yang tidak bisa hadir di sini baik yang di Yogyakarta, Wonogiri, Kalimantan, Papua dan sekitarnya senusantara Indonesia bisa langsung klik Cerah Foto. Di situ akan muncul wajah saya yang ganteng ya Mas ya. Hui. Ya, monggo kita perkenalkan satu persatu. Sing apa? Aja sik to. Ning kokan umur sik. Dan juga ini tidak lupa sesajian jamuan makan siang ini juga diisi sengguyung kalian Riris Catering. Pramilo menawi badhe pesen
napa ajeng maem-maem nggih siang acara napa mewahan bisa dihubungi di nomor niki nggih. Monggo Mbak penyanyi Mbak Campursari nih, monggo. Kula perkenalkan, wis dilirik aku iki, aku gak tak ngadeg ngono. Mbak Yanti Rembang. Ini tidak punya apa-apa, semuanya punya. Cuma koplak ya yang gak pernah ini. Ayo Mbak Yanti disebut. Ayo Mas, monggo. Ngerti kendhane Pak tak tak wis sawi tok tok ya lho. Lho wong kae ngono musuhku lho Mas. Anjing ngaturaken sugih siang Mas. Jih, alhamdulillah. Dan untuk selanjutnya langsung saja saya kumpulkan ya biar setel ya. Yang kedua niki tidak asing lagi di Jati Jajar. Ibu Surati saking telatah Purwodadi Grobogan. Lah niki lenggah wonten Ciledug. Monggo katuran jengkal saking Palenggahan. Oh nggih. Tumuju ing susana. Monggo. Ae. Oh sampun nyekel entek. Nggih, monggo badhe maringi donga pangestu dumateng Kang Wase Penganten. Monggo Mas Agus kali Mbak Lima. Monggo. Sak kecapet-capan dingin berkahi. Aduh selamat untuk kedua mempelainya ya Mas ya. Lah kok kayaknya senyum-senyum teringat-ingat masa lalu. Oh, yang jelas kita punya masa lalu. Oh iya. Masa depan untuk saya. Oh. Oh iya. Marah ya opo iki. Marah ya. Nggih. Engkang kaping 3 nggih menika yang imut-imut tai lalatnya selalu menggoda dekat hidung. Senyumnya aduhai. Ya kita tampilkan Mbak Dewi Lesus. Oh Dewi Topan. Gih, monggo. Monggo katuran jenggal tumuju ing pasono ingkang sampun kalenggahan. Kabar Mbak E. Alhamdulillah sehat. Saniki pun tepang kali kula nggih. Enje, Pak. Diapalne nggih. Nggih bijine akeh mengkene diapalne. Diapalne. Ben lulus sesuk jamane. No. Insyaallah. Heeh. Cuma dua. Bijinya 5 koma. Bijinya 5 koma. Monggo dipun tepangaken kali fan-fan ingkang wonten mriki. Panjenengan badhe ngular-ulari penganten monggo. Mboten mangke mawon. Oh sakniki mawon mboten apa. Setunggal. Oh bene. Mbon nek tak undang. Ah mesakne to, Pak. Lho nek tak undang ora. Ayo, Mbak. Mesakne lho. Ya wis langsung saja ditarik Mbak Eka Purwanti. Mbak Eka monggo. Nah, ya, nah. Mungkin ini nanti jadi iri ya. Nah, untuk keyboard Mas Anto, bojone Mas Mbak Eka. Nah, Pak Botak. Wes aku ngene Pak Botak ngene untuk ditutupi, tidak semilau. Pak Dede. Saron Kang Paiti CS ngeten nggih. Asmane sinten Mas Senandar nggih. Mas Jul. Oh, Mas Jul. Nah niko warga kita RW 9 RT 7 Mas Rehan putranipun Mas Budi. Nggih sikut nyungkuyung wonten mriki. Mas sound system ya sound system Mas Aris. Ya. Dan juga Ibu Ririsnya enggak terlihat nanti kalau yang berkepentingan nama catering Bu Riris di ke belakang aja. Ya, monggo. Dipun lajeng napa ingkang badhe ditenggetaken. Tambang kangen. Karo aku sentimen lho MC-ne, Jan. Hah?
Perkenalkan saya Kenno Pamungkas Ragil. Mbak Yanti. Aku yang kadang-kadang yang ngono aku dendam.
Ora sida. Awas kowe. Lep lho ya. Ora mo emang suara kowe elek. Kaki terus diayo-ayo ke? Wong ayu. Halo aku gak tau ayu mas. Aku kan biar yang ini bayi mendingan elek nganti tua elek. Awet elek. Iya. Kita tekan di mah. Hah? Tekan di? Tekan di pok. Udu mas. Iki termasuk wilayah mana ini? Bogor. Kang Nangka Depok 15.000 gaspol. Aku dadi lali loh mas, dibilang kan aja nganu. Mbah. Kaya kembang kang hamulat sekar. Ora usah ngono kuwi, Kang Darto, sing apik ya. Aku rasa joget soalnya. Awas potong kecil. Ora gelem celuluk lho.
potong seket-seket to. Ora gelem iya so potong seket-seket. Sing rame lho. Sangat. Iki awake dhewe kadung gandrung ki lagi pisanan. Sesuk-sesuk ora dijak meneh sampe. Nah yo, aku wae lho ndredeg lho Mas, yakin sumpah lho. Pas ditelepon ki yo ndredeg banget. Nalikane atas sangat gaya. Sedanuan ge bapak sing pun maringi berkah ndi wonge. Are ora ngerti aku. Ora ngerti aku wong geri-geri buka dompet tak sawer ya ya gelem tak tampani wae. Ndok laris-laris undul laris. Lah ora ngamplat kowe kemayu ngayo-ngayo. Lah kuwi ibarate kene. Wong yen arep awake iku gatne cara dedemit, ora bisa didelok uang tapi ning delok mung dhewe. Rumah sangku. Lah wong nyatane aku ora ngerti. Lah sampean niku aku ngadeg kok lungguh lho penak. Kayak modal apa ngelunggah-lunggah. Aja lunggah-lunggah yang ngancani lho kadang-kadang. Pak Emo jenenge sapa, Mas? Ya teko nang wis dikeki ya teko aku. Lho momo aku saking iku langsung. Ya wis ayo tak omongke. Pak namine sinten, Pak? Ngoten. Sik to, Mas aja mbok gondeli. Aduh. Jroning tawangan kalintang wong.
Sembah nuwun kamas. Gegaraning wong akrami tutu bondo tutu rupa. Tutu bondo tutu rupa mas. Biasanya ini Pak Kabul nih ini. Ngerojo sertifikat ya mas. Hamung ati pawit tane hamung ati pawit tane luput pisan kena pisah suara naik suara yang sing anten ki yo ngene iki ya. Seri luput lewat. Pisan kena pisan ya. Aja sampai aku Bambang Jukir lo yen gampang luwe gampang ya gelar iya tak ngewangi ngongkek ya. Ayo ya nangel iki pancen angel iki angel angel kah kane kroso angko tan kena ati numbas arto kari konge. Monggo Mas Anto. Barat jiglok. Thank you.
ganas pokoknya. Pak RW, sugeng siang Pak RW. Pak RW-nya lagi ngalamun. Rina wangi jadi api. Sekar sakit nek. Lali mengki dieling-eling nggih bapak nggih. Siap. Hati Pak sampun kato. Anakku sing bagus dewe. Ora apa-apa, kesalahan di pesawat TV Anda bukan di tenggorokanmu. Bener. Besok pinter sekolah Mbak Rati, pinter nyolong nggih, enggak ngerti ya. Pinter nyolong nate. Yen wis bisa nyambut gawe. Aja mboloke engko nek izin. Kudu mlaku sak mesti ini. Lho. Badhe dilanjut napa lempar kuis? Kersane pripun? Dilanjut. Lempar mawon. Nggih, mboten wonten dilanjut. Nggih, mriki ampun dilempar. Kudu no. Cup menengodo anakku, ojo ijer nangis wae. Anakku sing bagus dewe, besok pinter sekolah.
kok kulo ditinggal le pak, mboten dilanjut. Kabel ra tanggung jawab. Lanjut lho Pak Kaboli Jan. Dikei sing enom malah lunga lho Pak. Soalnya sing tuwek lebih berpengalaman. Betul. Sing enom ngorot-orot. Nek kula mboten le. Ngeret-eret. Aduh tenang ngepe. Nyebut Mbah Darmo. Oh, Mbah Darmo. Niki Pak Kabul kan pripun Mbah Darmo nih? Mbah Darmo tiang sepuhe sohibu lajat. Oh, sampun sap. Oh, tiang sepuhe tiang lajat. Oh, alah. Aku kira tumleng loh, Mas. Sing penting paring itu ngapang estune mawon sampun cekap nggih. Lah yo. Lah apa to iki goboke dhewe kae? Mbok sarwete kae. Kae sarwete goboke dhewe kae ngopo kae? Oh iya. Aku kok kayak kenal. Mbaknya yang di sana ditunggu requestnya ya. Nah. Oke. Okay. Habis ini ya. Apa? Depi, kenapa Depi? Oh, wah. Mau nikah minggu depan, aduh. Wah. Wah. Aduh, tenang. Iya, iya. Pak Mo.
Pamintaku Jos. Jos mas, jos. Ini masih tuase atau teruntut tansah reruntungan. Ha ha. Ate yo payu lho ngene. Terus piye? Eng sarino among sarambut. Rambutmu wis panen urung? Aku tak teko rambutmu wis panen urung? Tuh. Bekerja sama dengan Granier. Aku sampeyan kok iso maca karepku arep ngomong ngono kok ngomong ya. Aku ken ono ken krungu omongane ngono lho. Ayo Lek, terus nih Lek. Oleh. Datana genggang. Apa? Sarambut. Nah orang ngono ya ora lucu kok. Iya. Nah orang ngono ora lucu lho. Wong ngene kan lurus kaya, terus kan lempeng terus ora iso. Ora apa-apa. Aku menaikkan rating cerah foto. Semakin dielek-elek nih kaya elek jenengan, iku semakin laris. Leke sekrep jus oke. Jembleng aku ya, jembleng tenan aku. Lamun atuh caketing ati yen cedak tansah mulang jembleng arek yo payu sedo hase step di jabang bayi talangmu itu kerap kelip kayak arep ngelilipi meripatku step ya wong kaya ngene kok dadene bintang tamu gilani ya wis ayo nduk diteruske aku kang setyo satu simak karo Mbak Ayumu. Lambat tapi datanglah sun.
Emosi. Emosi. Pinter gelek emosi. Mukian tuk berkati. Mokian tuk berkati.